Ngerti dhewe, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Balik meneh neng kontane Mbak Widya yo, pirang-pirang dina iki ora upload, guys. Upload kemerdekaan tok iko lho sedelok. Iku wae nganu, guys. Wes sampe acara wis barak lagi teko. Yo, masalah yo kadang yo ono sibuke, guys, sing ning wongku. Julali lho, guys, di like, komen, subscribe lho yo. Ben aku iki lho semangat ngono lho, aku pengen nggih YouTube ben semangat. Ki mang anu guys, aku biasanya kan kerja wong loro. Ki aku kerja dhewean guys, bojoku mang lunga guys, kate esuk mang lho. Mangku bar ngeterno anakan pitik dituku wong. Terus nanti iki mulai mbok lunga nek endi? Aku niki nggih roti dhewe guys, sepi ngene kan bojoku. Nek ana kerja tak tukaran. Nek ora niki sepi. Sakjane mah aku ulang tahun, guys. Nek esuk-esuk mangko aku timbane bojoku. Menawa aku pet surprise menawa ya. Biasanya dak ngono aja. Nek timbane wae engko biasane aku kok ditukokno apa ngono. Menawa anu. Pilihku kok ngene. Nganu, apa ditukokno hadiah aku. Mbok hadiah mbok apa? Sakesukku mah ya ngono, guys. Iku kayak sok sibuk tapi aku juga butuh selamat ulang tahun juga muni kok guys apa ndah wong iku mang lali apa piye ngono lho ya sing iki guys konten nggih roti wong anji aku yo penggawe nggih roti yo guys iki lho hadiah bojoku ulang tahun ya hadiah bojoku ulang tahun iki mbuh apa isine ya tak kadone iki ndekne seneng apa ora ya wis yo ini pumpung ke roti. Dek. Happy birthday to you. Lur bojoku sing ulang tahun lur. Tak kadone ya. Aku duwe kado apik-apik kok. Tenan. Ya sewi loro kado to. Alah ya lah mapusi ya lah. Temenan. Alah. Iki lho kadone dibuka to. Engko lah mapusi ya lah ngomong aku lah. Temenan. Sedih lho kok. Jajal dibuka sik engko tak wangi nggo roti. Engko tak wangi nggo roti. Cepet ta? Sik. Sibuk aku iki. Ora kaya kowe kan ora sibuk. Diae plastik kresek ireng. Bojone apa engko ya? Wah, dia kok meledak. Dia kok dibungkus kayak kado apa niki sini. Lho ben gampang langsung buka kok. Lah aku kurang lihat. Ben langsung gampang langsung buka, Dik. Oh. Apa iku neh? Dua bungkusan. Aku nang Bapak Ati. Ora. Lah kok bapak manak nang Bapak. Hadiah kok, hadiah iki temenan. Tebak-tebakan ya. Ya. Sembolane Bagong. Ora. Oh iya. Lha iki tanganku rusak piye? Ijo sik dibuka engko tak wangi. Sek tak ijo sek guys lho. Iya temenan itu anak gapusi. Hadiah bojoku ulang tahun lho iki mau. Bos, sepenting seneng mbok ora sepenting tak hadiah ya, Lur. Nah, temenan iki apa iki? Ijo lah dibuka. Ke dibuka sih, aja kakek komen. Buka yuk guys, taruh gunting. Gunting. Kok teh hadiah nganu? Kodok mencolot. Detik gune ada. Ora. Ya mbok ngono kuah gede tapi dua sembrang ora lah ada. Ya Allah guys. Lho tuku sepatu kok ngene dapuran. Iya. Kaduse mantap buah. Sepatu. Tadi sepatu lho. Tadi sepatu aku. Lho kowe ben iso olahraga, ben diet to. Ini pertama sepatu, guys. Diet pertama sepatu. Guys. Sak dhuwur open sik. Nangis. Apa dik iku? Apa iki? Ya, apa iwak dia ora. Lah nek iwak karo akuarium ya opi. Lha iki apa? Iwak gurame iku dimasak to. Ya awan niat kalau grame ki wis sing makan atau semangat ngono.
Ya mah, engko dimasak dhewe kowe masakan kan enak. Iki Mang Buroti guys. Berarti kok wis tafel sik engko dimasak. Guys, mau cerak roti. Engko ban gawe roti engko. Tak masake guys. Tutupi dhek ngondokan kucing lho. Kene dodol paling tuku gurami nek negara ndi lah kok suwi. Nek puri apa nek Iya aku mang tok nek puri guramine. Sekilo. guys. Dapat 4 biji oh gede-gede. Digediang, iya, engko dibakar dak mantap guys. Oh. Gurame. Tukane bojoku ya Allah. Hadiah Hari spesial kok, hari spesial ya. Bakar-bakar to engko. mending tuku ning endi wis mateng. Aku kare nyaplok ngono. Wah, ya ora nganu agak istimewa, Dik. Lah ngono kok jenenge gak istimewa tapi kan kerjain bojomu ngene iki kok. Mas apa? Ya engko di nganu to dibakar terus di sambel kecap. Jauhan gurami bakar sambal kecap, guys. Ayo, guys. Saya Aku nggih roti sik aku sepatu. Emang niri sik? Sepatu tak jajal. jajal sik ah. Tangan aku ya. Jajal sik. Yo yo. Rotine piye? Engko tak wangi ku dijajal sik kamu to Aku ora. ya bener dhewe, guys, sama-sama. Sikil nomor 40 to. Kowe kok sikilku. Ya ngerti ah sikil. Apik nek ngerti guys, mantap, guys. Yo. Eh, Ya, aku terus iki tak. sing ngene. Warna navy yo. Birunya apik, guys. Tak juga sih. Jajal sik jajal. Lah nek mang terus kok endi? Kamu tuku nek endi iki, Mang? Nek puri sisan, nek kok nek puri nek nganu ah. Ora rahasia, sepenting kan Apa apa. iki kok tuku ning pasar Puri? Alah alah. Gimana tuh pasar Puri ya? Ora wis ta dijajal sik to. Nanti kok ana keduse. Keduse tak buak to ora kamet jok mangko, gedhi juk keduse. 40, guys. Kas kaki engku ana neng. Aja nganggo kas kaki sik jajal sik. Dijajal sik. Iki kok nang papanen menawa ana aku dikerjain ana ketonggenge apa pane iki tak anu sik ya, guys. Tak jajal sikilku ora Jajal. tau. Aku wis tak ora tau kerja nek pabrik pirang tahun, guys. 3 tahun, guys. Gak tau sepatu. Bojoku tak tokokno sepatu lho ben dienggo olahraga senam, dienggo olahraga nek pagi hari ya. Ben awake kuru. Dekne kan ben malu program iki. Sing siji ya, guys. Jono Siji. capek, guys, nek ngono mbok entuk kon endi iki mang. Jene capek anyar ah, rumah sam bekas kah? Kuka bekas lho. Lho. Lho ngono iki ne barang. Iya. Apa iki? Apa emang lek dipokok jero omahku? Ora. Lah disuprate nek kono kok iku. Ana nek dompet mah. Lah pemirsa aku mbak tukokno apa karo sing spesial. Karo bojoku lur karo tak tukokno cincin ya, ali-ali ndekne ben seneng. Bayani ya lah gayane kok. Senajan- Gayane lah. Senajan murah-murah lah sing penting iki Mas apa aku mang imitasi? mas-mas separo lah sing penting kan tak Mas hadiah separo. cincin no. Mas separo. Mas tuwa iki. Mas kok mas separo? Dak malah Mas tuwa. karo ndas. Coba sik dijajal tanganem karo tanganku padha kok. Sepatu ku lho tak nggone sih. Jajal sik. Penak ngene guys, warga pira? Nek penak ya rego larang to. Jajale sik guys. Go murah-murah lah sing penting iku kan. Oh, Macam guys. penak ah. Lagi ya suka ada sepatu. Aku sing ulang tahun tadi hadiah guys sama. Kadang malah pas aku ulang tahunku. Asik ketemu. Nggih roti akeh. Cikile ngoben kuru lho. Ki jajal ali-aline. Sumpah aku guys. Ya Allah, ya Allah. Ndi tanganem lurus pasangno. Kemang kok tangan sing ndi? Ki apa iki? Sing kiwa ya. Atak iki mang alaliku. Alaliku mang tak coplok lho ya. Perkara mang apa uco. Atak iki mang alaliku mbak jipok kok, Mas. Ora. Temenan? Iya. Cepetan jajal lah. Masih sithik. Oh, pas ya. Tangan karo tanganem padha to. Suare. Ditukokno ali-ali. Liale sepatu. Nggih, tekano nggih. Wes ya. Wes saya karo bungkus roti ya. Aku nggih roti karo sepatu ngono iki. Ya. Bungkus karo sepatu karo jogging kowe. Enak. Sampai plastik ngene iki dak ora mat. Lho ben terus yang murah-murah lah, tuku sing murah-murah lah sing penting awet. Lho, lah iki malah rego 10.000. Murah.
Ndak kok piro? Saya rotine dipaniri sik. Guys, ya Allah. Aku kok kayak dia pirang-pirang ya Allah. Terima kasih Mas bojoku. Iya. Saling sehat. Wah, ucap ya. Piye? Happy birthday istri. Istrinya semoga panjang umur. Amin. Cepat diberi momongan. Amin. Oh, aku tahu guys. Kok kamu tekan gak kowe ulang tahun gede aku. Sesuk iki mah ora kober iki mau. Lah, nek metu jadi ulang tahun ndak ngerti. Iya. Ya guys, bojoku. Aku tak arep-arep ngene. Bojoku lek karo aku lah. Ora dikekno kowe ulang tahun aku lah. Biasane ku ngene lho guys bojoku. Bojoku nek kana ulang tahun ku yo. Ngono ku guys, apa jenenge? Ora kober kok. Dekne meneng ae. Cara ngono kadang pengene pas tahun wingi pas pesenan akeh guys. Aku ora tau ulang tahun. Ono anak sak ulang tahun ku guys, mbok pesenan akeh. Mbok Ayo. gak biar rungkok. Ke kecil. Blereng ya, Dek? Tutup ae. Tak tutup kae. Iki padane sik apa tadi sik? Alah, langsung. Ari. Ora apa. Ayo. Iki mbut gawe guys. Wis Iki mang ditekono ali-ali yo. Oh, piye? Kowe tak seneng, kowe tak ngerti. Nek aku gak seneng mang piye kowe? ora seneng ya wis tak dibalekno to. Iki mang luwih, Dek. Heeh. Wis mbok isi coklat. Wes nek coklat. Nah. Berarti mana aku gak seneng motifnya terus piye? Nek gak seneng. Motifnya ya ditukarkan iso to. Aku juga ingin tenajan motif apa wae guys, aku seneng wis. Ibarate ngriki seneng aku. Wis ayo diangane sane selak ngembang kok rotine. Iki karo mbutke ya guys, wah dikai. Karo muga ben semangat kowe kok Ju. Ngono kok tak gundel iki ora mulai-mulai. Padahal kok aku spesial. Iya. Spesial gurame bakar kok sore ya guys, tak kontene sisan lho. Ngono kok ana yo. Untuk kok ana aku mbok karo wis mateng, engko bojone ben gak usah ribet ngono. Iki gak bojone nggih roti dhewe. Wis tinggal sekesuk ibarate. Ben masak berdua to enak. Ayah. Iki kok keseruannya Mbak Widya ulang tahun dapat surprise dari hadiah sang suami, guys. Wah, yang dia marek-marek guys, ada wak mentah, ada sepatu, ada ali-ali, ya, guys. Seneng aku. Ngene iki Saya petang. Ayah. Ngene iki matake nganu, guys. Esuk terus pada pasar rumah dhewe, Dek. Ndek ning ngono ku. Ya ora. Atake kok pasar nganu, guys. Ndekne. Apa jatah aku belanja tak dikurangi, guys. Masa nang menawat gitu ku ali-ali. Ya ora. Yo adetku tak simpen adetku dhewe. Jatah kondi. Dek celengan to. Elek. Celengan. Elek kondi ki mang ayo. Ngaku kowe. Dek celengan to. Elek kan opo kaya opo nyelengi barang. Apa dole masuk titik mang. Ora. Kira nduk. Aku sepatu lu apa senang. Ya senang deh. Ndelok loro nang gondok, perkara kekuatan jerone sak mure. Wong kok kakean penyakit taune. Apa tadi, Mas? Apa tadi? Ora ta uripno. Aku bisa sepatu. Ke. Kan ropi. Sepatune Ropi. Nggo. Iya engko, Dek. Nggo, Dek. Ora apa-apa malah apik. Aku udah sudah. Iki sename kok ada sudah. Wong itu teh cilik-cilik. Wah, ya aku benci sama senam apa? Malah karo dalu. Nang lagune iku wis ser-ser. Ladune sing kepenak iki. Aku kok apa jadi ngene kan yo gak akeh obrolan Adik. Maksudnya udah sibuk lho, Dik. Pas nang kanan pas kepenake lagune mbak Santi-Santi kok. Mbak Harmi wong tuwa kaya ngene-ngene. Barmi ndi? Barmi iku. Mbak Harmi tuwa. Barmi tuwa. Sing wong gak metu-metu ku emang. Iki arek gak ada di kare. Kok nek yo melu ngibing banyak zaman sekolah ora ono ngibing aku dak. Ya sak tak perlu ide sih cara. Wah, pengen ide ya aku. Gurih nak jejeran Dek. Nganggo nganu Aku coklat iku. roan training kasih dimasukno. Ah, walah. Wis aku biasa lah aku. Peringati hari 17. Wis kaya emak kok iku. Ora emak kok nyanyi Mas. Ayo. Tapi wong kan dhuwur Adik. Pinuk lagunya anyar-anyar iki ya. Iya. Gue hiburan ae, Dek. Yo. Kuwe anake Wong seneng wis tau
ngenang-ngenang tak bayi ngono. Ngenang-ngenang dadi kandha nek sawes ah. Kok kowe kok. Apa putu iku sing iblis iku dijak senang. Putuku sapa Sing kene ya? disotek makrene Gojan. Oke, Nek masak aku ah. Wes. Jajal. Di ngono, tinggu sak jajal lah sepatune. wis kanggo wong bolak-balik ngono kok. Wes. Wes aku penutupan. Alhamdulillah ya guys. Iku penutupan aku lu cerita kok. Iya, Aku ndek cerita. kene guys tak omong mewah. Lagi iki lha dibujut tukon sepatu, tukon ali-ali. Ya kan Pas ulang tahun. kan ben tak tukono sepatu barang ngono kok. Yo ora pas aku ulang tahun aku mbak lali-lali kadang orang hokiem ulang tahun tuh baru tenggiro di pesanan berdua guys. Orang hokiem angger ulang tahun iki ya guys. Angger aku ulang tahun mesti ana pesenan. Terus wingi ana gak bukan yang pati ya. Biasanya kan aku merayakannya ku ya bojoku ya eling guys ulang tahunku. Ya. Kadang aku Aku eling terus kok. alah kok dek tak takoki guys. Aku eling terus. Aku ku cuma didik anu nih. nih. Aku ku ulang tahun kok udah ulang tahun ya. Dek terus turu KTP ku guys, dek ku lalinan lah. Alhamdulillah ya guys, aku kok ada sepatu bojoku. Kerap piye bojoku cinta karo aku guys. Ya Allah. Bisa penutupan ah. Dong kose kok. Kok penutupan terus lah. Ya Pak engko ganti. Masak wae. Engko ganti bojoku tak hadiahi gurame bakar spesial. Ya. Wis terus sepatu kamu motor aku. Lem mukon Oh, mang kowe piye? ae. Dungo kok. Tak takoki kan nang tokon muni piye? Ya angger nganu to, angger tak men 40 ndara pas. Lah maksudnya sepatu nggo cewek nggo piye ceritane aku nek lu karo aku nek gak takok cerita piye. Jajal aku ceritane kok nek tokone muni piye. Ya angger nggo cewek bu nggo olahraga, nggo senam, nggo jogging pagi didono sing ngene iki. Ana sing rupane silver, ana sing Lah abang. mang kok kemen tekono kabeh aku. Ana kabeh kok nek Tekono siji nganyang. Siji sik, ah. Wis tekono siji lah tambah kok majen nganyang. siji-siji dhisik, sing penting kok nek wis nek rusak lagi tuku net. Mang warnane sing modele ngene iki. Kowe kok ngerti nek aku seneng warna ngene iki? Ya mbok ketoke nek biru kan ketoke apik to. Tapi iki overlap guys. Oh, limit Nek biru kan ora rusak. Oh, limit dhuwur. Ini medur piye maksudnya? Aku dhewe nek tau kerja nek pabrik sepatu guys, uripku nek pabrik sepatu wis 2014 nyampe 2000 Sampai 2000. 2013an akhir nyampe. Hampir 5 tahun guys aku. Ya 5 tahunan lah urip kerja karo sepatu. Jadi ibaratnya aku sepatu apik orane larang orane ya ngerti. Maksudnya gak ngerti ngono. Maksudnya nek iki ya nek iki ya sepatu rego standar ya emang ngene. Biyen aku kerja iku sepatu sing diekspor guys luar negeri. Jadi emang nek nang wapi. Nek iki Iku adik-adik las penting ku. lha nukane iki karo sing apik. Penting kan bermanfaat itu. Oh, gede bojoku ngono guys. Ya wis lah. Ibarat aku situ kok nang mriki aku mesti cekek hari guys. Aku udah bengi ngipi opo? Ora udah bengi ora ngipi. Saya penutupan aku diganti masak. Oh, bojoku geger guys. Wis yo guys. Iki cukup sepene kesemrane Mbak Widya di Pranggero dhewe dan akhirnya diweki kejutan ditukokno sepatu Abi iki karo gurami. Ya. Tunggu lagi Mbak Widya iki apik gawe konten-konten kejutan ya. Kejutane mbok opo aku tak pikir guys. Napa nek gak sampe sepeke kejutan ngono. Ya wis cukup sepene kontene Mbak Widya iki mang dikerjain bojone ya alhamdulillah ya iso ngeroti dhewe. Sampai jumpa di video selanjutnya ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.